Nanti bapak ibu ku jajak sekolah. Dari mbak melobet. Amanah mbak, amanah kok hamba Allah. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Dini Isma Awis. Ki minggu berkah pemirsa. Untuk amanah lagi, dari hamba Allah. Mbak Dini, Mbak Isma mau menyampaikan amanah ini menjalankan amanah tugas dari yang negara terus pokoknya. Ki anu Mbak Dini ora patek penak awak guru-guru ndek iki vaksin kae. Ki mau ndang muser-muser sirah iki Mbak Isma gendeng sehat nek sing pas pertama kae ngono. Lemes kabeh. Ga seminggu iki teng greges adem panas. Rencanane apa ning ndi? Ning pasar. Apa ning pasar pemirsa dan iki ku ape ngomongno ngokno sembako untuk yang tidak anu ya cara mana ya yatim piatu apa andean mbah-mbah sing gak anu terus bakal dipikir Mbak Isma iki po delok ono no aku rokan nih Mbak iki apa ning pasar pemirsa gak usah Sontoloyo ya wis ngono pemirsa ya semangat pokoke nek anu dingklek barang nggo apa tapi ning tak ijo ning tengah kok ono ning ngarep. Wes tekan gue Mbak Pat lagi pokoknya. Wes, tuh nggak noyo wes, muka lancar sak kabeh ini ya Mbak. Kayak apa Mbak? Ini uang itu Mbak Top pemirsa. Nih kene kau apa tuku sembako nih Mbak Pat nih? Apa Mbak? Stocking, ben kuning. Tuku sembako Mbak. Kentan ngono diare pemirsa iki ben mukono cah cilik-cilik iki mau. Yo tak gibang iki. Heeh. Kok nyep nek nangis iki. Wis entek bingung, Mbak. Iki masih ditakerno beras pemirsa kae lho. Yo. Iya, Mbak. Bulane wis yo. Bulane apa wae? Kowe. Beras, mie, terus gula, terus kopi, terus minyak. Reno 5 pokoknya gak usah teko bisa terima ini Mbak Pat nenggone tanggane dhewe ya iki Mbak Dini Mbak Isma soalnya rontok anu awake gak penak iki ndek iki bar vaksin kok vaksin kiling jare Den ndek iki ning Kapuan aku Mbak lah kok sana Kapuan tidak sih lah ndek ane ning kono tidak iki sana kuliling. Oh iya telah kresek e pengen rangkepi yo ya, ya. Mawul pin neritik kae. Tak ana Mbah Karso pemirsa wong iki wis tuwek banget sampai tak wene anak yatim piatu siji. Tak wene anake apa? Mbak gini. Mbak ini wong gak duwe ibu mbek bapak kasihan. Karena dia anak yatim piatu. Wong ndelok iki cek nang kene kok ora kudu nang omahe kok. Heeh, nang omah. Sak. Iki cek parkir kali kuwi tak jalan to. Dewekna pura iki ya, Pak Dewekna. Ayo tiga, satu Mbak Karso, satu Mbak Linda. Mau langsung cus ning gone omahe ae ya pemirsa yo. Kan ora usah menggok-menggok nang Mbak Dini, Mbak Isma iki kok anak-anak mesti nangis langsung tak terno ae. Wes pemirsa iki wes tok kediamane Mbak Karso lho. Wong elek aku tak mlebu ya. Ya. Lon won. Mbak. Sehat, Mbak? Hah? Sehat. Ayo. Sehat dulu, Pak. Sehat dulu, Pak. Sehat. Nganu pangkling ora, Mbah? Sopo iki? Deni. Anake Sumini, Mbah. Anak Sumini sawahe. Taji, iki anake bojone Joko. Bojone Joko siji. Joko. Sopo ne? Wes wong loro. Kene lungguh kene lho. Apa lungguh, Mbah? Hah? Ora lungguh apa? Lungguh kene lho. Kene lungguh kene. Lah tak gak tau ning ndi-ndi kena apa? Tak jumo ning ndi dan jumo. Lah lungguh. Lungguh kene. Tak gak tau meter ning ndi-ndi kena apa? Anu lho. Piye? Mripate rada. Oh. Mripate wae rata-rata basro barang kene yo tipe iki dia dilok ning kok basro. Kayak bae karmi barang lah padha. Iya. Mbahku? Iya. Mbah Karmi. Iki mbek mbahku iki ipe pemirsa.
bojone karep iki sing lanange durung kulanan. Oh, durung kulanan. Berarti kangane. Ya, ya kangane, Mbak. Kangane bojone Mbak Karep. Sing dadine iki ipene ya, ipene bae. Pas bantal lungguh, Mbah. Gonta, aku tak. Ya. Tapi gak pikun oleh ya. Mbah Karsa iki umure sepira, Mbah? 92. Oh, wis 92. Tak jak mamang-mamang iki gak mudeng iden. Terang ya wis tuwa cah kelo. Aku wis tuwa ya sinau iki. Ora pake terang ya. Masam. Opo-opo ya. Yo kleru. Bokonge mau wis bokong nang ndi kuwi? Di Pak. Ya wis Mbah Karsa ngene iki. Iki lho. Dijak nang manggon nang aku gak gelem lek. Lho gue gak gelem. Lah niki. Mbak Karsa iki wis manggon nang kene dhewe padahal anake wedok ning ngarep yo gak gelem pengen mandiri dhewe. Elek-elek ana nang omahe. Yo jijo nek kene dhewe. Bojone Joko. Mbak. Aduh. Nggih. Cek eling Jakarta. Ada di dhewe ya. Nggih. Mbak. Piye de? Ki mang oleh rene. Ndang kontrol kowe to. Astaga. Untuk amanah Mbak, amanah ke hamba Allah. Tampani Pak. Zakat. Lah, cara dina bodho zakat. Nggih. Konggone wong adoh Mbah hamba Allah. Tampani Pak. Iki mak kon iki menjalankan amanah. Aku yo iki dok ngene iki dok. Aku kok kaya ngene dok. Nggih. Nggih niku sembako Mbah saitik, Mbah. Rezeki kang gene hamba Allah. Nggih. Bojone Joko. Nggih. Bojone Joko suami nah atas e. Bayang lucu bisa. Ya semen iki pokoke seneng kuwi apa bayang ngene iki iso aku tak jago. Nggih. Kowe iso gathok karo utuk Joko piye? Mbak iki mbek tak syuting lho, mlebu TV lho ya. Nek seneng mlebu TV ya Pak ya. Mlebu TV. Kowe pengen TV TV iki ya. Iya, gak mau masuk. Masuk gara-gara TV deh. Jos. TV TV. Iki cocok kok. Pas. Pas kok. Pan kok. Jenenge Mani. Mani. Nggih. Ada sepuluh kowe. Wong tua yang ini ki pemirsa ya, pokoknya dongakno muga-muga sehat terus, Mbah. Seger kuwarasan terus, Mbah. Dongakno mripate ki iso nyenengno. Ngene ki nyano maksude. Iki soalnya Mbah Karsa iki mripate gak perawasan. Nganggo kacamata gak iso lho. Ora iso. Nganggo kacamata yo iso. Anu lho jane kok nalah operasi, Mbah. Deni. Lah wong dipresani sing ora katarak ora apa. Wes, ayo lanjut nenggo ning juga. Umur 90. Lagi. Mbah tak langsung nggih. Kok sakai omong kloden padahal aku banter. Pak mangan. Pak mangan. Mangan opo? Mangan. Terai ya wis tua pemirsa dadi maklumi. Aku banter yo. Aku nek gak piye? Piye Mbak Karsa sing ngomong dhewe? Apa iki tak wong Deni, Deni ambek an, Deni ambek Isma. Isma iki anak sapa? Aku warai ngelmu yo. Dualah. Diwarai ngelmu ben iso ngilang pemirsa. Sai dhewe cekak iki sing bungkem. Apa iki dak iso ana? Lagi nanti sudah bangun, dipedah orang-orang, Putri Jem, Putri Jem. Kalah, Jem, Putri Jem ini kalah. Terus cerita deh. Pak, ojo cerita. Padang umur. Amin. Terus? Wong tua, Pak, jangannya selamat seger waras. Amin. Amin. Terus? Terus? Ya, ya. Saya Deni. Mbah pun muga-muga Mbah Karsa nggih diparingi sehat. Dan iso nggih Mbah. Tompo gelem ora mbok tompo ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti sore padu. Mbah Karsa, Mbak Isma kali Mbak Deni pamit mantuk. Wis muga-muga ndang iso mripate ben iso anu Mbah. Waras nggih. Seger waras. Amin. Amin. Wes, ayo lek aku tak genteni nggone Linda lek yo. Iya, iya.
langsung jablas pemirsa. Anu jablas mulo nae. Neng ngomongnya mbak gini pemirsa, mbak Mas Dar ki wongnya suka enek dan niki ki sopo jenenge mbak Linda ki mbak Mas Dar Entuk amanah Lin panggone hamba Allah. Yeah. Ini kenapa tak tiba nang nggone Mbak Linda? Karena iki Mbak Linda anak yatim piatu pemirsa. Kaya ibuke mbek bapake wis gak enek meninggal wis enek pirang. Ki mbae. Enek 100 hari. Dan iki mbae. Mbae Mbak Linda. Iki yo duwe Mas, Mas Hendro iki cek posisi pacar Mbak ya. Wis kudu ditampa ya. Panggone hamba Allah aku nek ngene iki menjalano. Eling aku karo Mas bareng iki eling aku bareng. Sabar. Ceritane ngerti ngesakno. Ora, ora. Aku iki ya Mbak Linda. Bapak ibu cecek sekolah. Melambai. Melambai. Wis anak 100 dino wis gak enek. Ngono ya Lin ya. Buku iso han. Iya. Ya sing iso de. Mbak, tak sekolah rasane. Mbak, ngono nggih. Iya. Wes pemirsa, wis pokoke iki ya padha dino iki wis komah pemirsa ya aku lah. Ki mau sing terakhir wis tenan. Nah, ngono tangisi pecah pemirsa itu kan. Soalnya iki koyo mbak mbak gini kayak iki lorone iki loro pemirsa. Kayak linglung ngono kuwi pemirsa terus kebacut terus dadi kaku kabeh terus meninggal sing bapak Linda iku ya lara kena paru-paru malah dhisik kacek sedelok lah ya bapak isik lah kayak kurangane usil gitu. Iya pokoke seriyane ngeri pemirsa terus umpama aku ngono gak kuat tenan ya melok mbah masih kerja parkir jek posisi sekolah kabeh medhot sekolah ketok ya wis ngono ya pemirsa. Muga-muga sing maringi amanah iki rezekine tambah lancar, diparingi sehat, seger kawasan dan matur suwun wis didukung terus, disupport terus, disupport. Pemirsa gak oleh didukung. Medhono jenenge dadi iki tak jenengi hamba Allah menawa pemirsa. Wes ngono ya, nek kene nek kelar-kelarune Mbak Deni dan Mbak Isma wis disupport sing akeh. Dan iki terima kasih para subscriber Deni Isma Ois. Sing wis like, comment and subscribe, muga-muga rezekine tambah lancar, diparingi kesehatan, kewarasan, pokoke diparingi untuk kedepannya tambah baik. Wis ngono ya, dongane Mbak Deni sone donga mok ngono tok. Pokoke Mbak Deni sone mok donga mah teles Gusti Allah sing bales, ora sing bales apa-apa Mbak Deni ya. Ngono ae. Becik ketitik Allah ketara. Dadi wong apik aja sampe ngarang nang liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.